kutang-kutang tansah bisa ati aku merasa dan senang yakin mata susilo dan tidak kotor-kotor senang iku senangnya putih dari sana putih kenapanya wilujeng enjang Kang Gareng nggih sugeng enjang Dek Petruk Dek Bagong selamat pagi Truk selamat pagi bungah ingkang pangupama kelakon sowan ning jiwan iki Mas Gareng nggih Dek Petruk ora ketang ya kepriye wae pancen iki wis netepi kewajiban tumrape kowe lan aku ngancik wanci gara-gara nadyan namung sak kemprangan ya diwujudake ngaten nggih ra ketang klungsu-klungsu nggih melu udu anggenipun warga jiwan utaminipun catur padekan nggih sabrang tahunan ngentak lan meren menika nggih menika wanci gara-gara jarwa dasaipun rogoh-rogoh rasa nggih pramila nggih wanci kang mustajab ugi kagem ndedonga sesarengan nggih mugi-mugi laladan jiwan mriki saestu saged lir ing sambikala caket ing nugraha sedaya masyarakatipun tansah panjang yuswa sehat wal afiat lan ugi rezekinipun tansah semula amin amin Allahumma amin muga Gusti ngijabahi amin nggih kados para kadang panitia ingkang dinuta dening para warga masyarakat ugi atur pambagya yuwana kala wau inggih menika ngaturaken menggah sing gati mugi-mugi sak pengeripun para warga masyarakat anggenipun nggarap pategalan utawi pesabenan mugi saged tuwuh matikel-tikel pepanenipun amin Ama sirna durga mendhak kala sirna amin mugi-mugi saged murakabi dhateng sedaya para kulawarga ugi nderek bingah Kang Gareng tumrapipun sedaya para warga masyarakat anggenipun kepareng ngawontenaken donatur kelampaning sedya ringgit owacucal ing dalu menika awit panyengkuyungipun sedaya para warga masyarakat sedayanipun nggih lho nggih mujudaken